viralke. Aja mbegeget. Aja mbegeget ngono wae nek karo mlaku ngono kan ya kepenak to nek mandeg wae kan dikira patung jakano gladah. Ya menakne sing nyuting ya bener-bener. Heeh, tukange syuting nyambut gawe wong ya nggone sumpek kene nang kapok. Iya. Terus e. Ece, monggo, ingkang kemarin gimana kau cenaket minangan dan sarimbit sabar luka pada kabaripun setunggal bokos setunggal lir gumanti boten-boten sasmito saking badaripun terhubungan pisan Sutresno Prabilo boten kula sebat setunggal bokos setunggal ayo cok pamer bojo.
nggih matur sembah suwun luar biasa murni wah jandae lan